takoni kok hmm. Petik sikile pira Petik ya loro no arek cilik ngerti nek sapi sikile papat wedhus papat nek ula apa apa, apa gak dikei sikil Ah sebab itu binatang melata gak isa apa nek ula kon keke sikil nyokot Lah kok isa Ayo ula mlaku kek ana sikil kaya, dicokot kok Tuh. Mulaknya lah dibeisikin. Makanya aja dibeisikin. Iya, iya. Bener gak? Iya. Modar kan? Kewan apa sih gak bisa turu? Dulu. Ayo. Ayo, ah, kewannya gak bisa turu ya pete. Ya lah, turu. Ngurung turu. Kewan apa sih gak bisa turu? Apa? Iwak. Kok bisa iwak? Kan di akwarium sih. Iya. Tunggu niwak. Kan sampai ngeblak lo gak turu-turu. Soalnya? Apa sebabe kok gak turu? Nah, bantalé teles. Aduh, panas. Ah, saiki kon lak duwe akuarium. Heeh. Hmm. Iwak 10. Hmm. Kamu punya ikan 10. Hmm. Mati 2 tinggal berapa? Ya kari 8. mati-mati kamu itu mana? Hah? Hmm. Eh? Iwak no akuarium. Jumlahnya 10. Hmm. Mati 2 tinggal berapa? 8. Goblok kowe. Ha terus tinggal apa? Ya tinggal buang to. Awang mati gue ngopo. entah takoni. nih hmm. Ono sapi papat. Iya. Yeah. Ono jogur trek. Hmm. Terus mencolot cici kari biro. Telu. Gue blok. Sapi ini kan papat loh. Papat ono jogur trek. Nah. Mencolot cici kari biro. Kari telu. Gak iso. Lah kari biro. Pancet. Pancet biro. Pancet oh, papat. Lah kok iso. mencolot mencolot jogur trek. Gak. Lo gak mencolotnya nih. Gak. Orang metu lah. Dendengar. Orang metu. Tak -ta kondi kondi? Mencolot-mencolot Mencolot-mencolot tak Ta kondi, jolat oh. mencolot. Tidunga kondi ternanan kondi. Tak kondi mana hmm. ru ketek sih. Ru-ru? Ketek kondi luak panganan ni. Hmm. Komo onok kacang karo gedang. Sing dipelin dia ambik ketek. Gedang? Pantes kondi-kondi ketek ya ru. <laughs> ru. Aku mang lapu lah. Lanek kondi. Ayo. Gapain bener? Onok ketek. Hmm. Kacang ambek gedang. Sing dipelin. Ngelok ketek. Ilo. Aketek mang pas mangan ta Mangan iku. Lho, lu wong kon kancane. <tuh> <Wayai> mangan ya <yoro>. lu. <tuh> menang.